monggo langsung jumeneng kemawon Mbak Apri, Mbak Mimin. Yo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan no. Yo. Kula mbok disuntik Mbak Limbuk. Lah penyan mau ngendi kok nek klek ibu-ibu sing nyanyi kleru badhe disuntik kula mawon sing mang suntik rasa dadak golek-golek pasien. Ora sudi aku nyuntik. Penyakitmu ora kecekel kok. Digoleki yo penyakit dalam yo ora ono penyakit. Kula niku loro niku loro tresno sakite niku. Tresno karo sapa? Panjenengan kok yo. Tresno karo aku. Nggih. Mbok ora sok aneh-aneh kowe ora. Yo, nang kene iki ana ahli kelamin lho. Hubunganipun napa? Hubunganipun menapa kok ya penjan kok dadak. Mriku dokter komplit kan rumah sakit Sarjito. Lah nggih, rumah sakit umum dokter bedah wonten. Rumah sakit terbesar di Yogyakarta iki dokter Sarjito. Kok dadak diterangke enten dokter kelamin bareng. Tur dasare mboten ming niku rumah sakit sing pendak tahun mesti wayangan ki ya ming Sarjito liyane urung ana kok ngrasani. Nggih, tepuk tangan kagem Sarjito. Tahun kala wingi Sarjito ki wayangan ingkang ringin Pak Seno nyun pangapunten Bapak Ibu kula mboten saged sowan taun kemarin. Lha sebab ora dikon. Ora dikon kok. Lah mbok ya nyusul. Ya wektune. Iya, ya ora apa-apa nggih. Mengucapkan selamat milad ke 38 Rumah Sakit Umum Sarjito. Ya. Mbak Mimin, Mbak Apri. Ngaturaken sugeng ambal warsa kagem Rumah Sakit Sarjito ingkang kaping 38. Mugi-mugi samsaya rumah ketangganipun nglayani masyarakat, mengabdi kagem masyarakat. Sing mertamba ning kene enggal pinaringan sehat Bagas Waras kaya wingi uni dengan senyuman yang luar biasa dari seluruh staf dokter, perawat lan jonipun mulai dari tukang parkir kabeh dengan senyuman tersugesti pasien cepat sembuh. Iya, betul kaya ngono. Soale kan dari medis uga dari psikologisnya. Oh iya, ternyata Pak dokter iki ramah ora meden-medeni tapi memberikan motivasi satemah durung sida disuntik wis mari lho. Ning ya werna-werna karang ya nuwun sewu sifat nika werna-werna. Ana lho dokter sing gaweane meden-medeni ya akeh. Kok meden-medeni pripun? Wah ya wis ora niki mripat kula kenging napa, Dok? Ambuh ora delok engkas picak. Ana lho kaya ngono kuwi tergantung sifatnya masing-masing tapi nek ning Sarjito mboten mergi Pak Darwito menika direktur Rumah Sakit Umum Sarjito menika wiwit tahun kemarin sampun menerapkan bahwa kedah menggunakan bahasa Jawa yang halus supaya iso pasien ki iso tenang upama ana pasien sing gereng-gereng menika ya kenging menapa Pak dos pundi raosipun wonten pundi sakit nggih mangke rak mboten dipun ampet nah kuwi cara-cara Pak Darwito kersane kaya ngono kuwi. Sugestinipun dados lan sihatipun. Mbah kang dirakaken sinten? Wayahe pinten? Putune pira, Mbah? Lulus ditekoni putune seger mbrambyang nganti lali larane lho. Upama aku lahiran ngono terus sing ngeyem-yemi piye, Lek? Heh. Kose kok kowe lahiran ki metu ciduk apa kuwi? Lah ming upama. Upama. Sih, Nduk, iki luar biasa. Luar biasa nih. Pagelaran wayang iki juga bertepatan dengan ulang tahun penyanyipun Bapak Darwito, Bapak Direktur utama. Dados menika mbok bilih rena ing penggalih Bapak Direktur menawi kala wau formil sak menika ingkang boten formil kang santai katuran pinarak minggah pepanggungan. Yeah. Oh, mantan. Ulang tahun sih ulang tahun. Oh, nggih mboten napa-napa. Yo, mek Pak Darwito kersa. Yo, mboten napa-napa. Yo. Nek kowe arep do priksa ya sisan bae. Kok priksa. Nggih, monggo. Duh, saiki diringi cara ketoprakan. Turuk, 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 turuk. Sungkem kula konjuk, Bang. Monggo Mbak Mimin, Mbak Apri. Si, menika badhe wonten adicara tiup lilin rumiyin. Oh, la nggih. Ya, matur sembah nuwun. Tiup lilin kagem
Yuswa pinten, Pak? Saking mboten korekipun kula ampili korek kula. Nah. Lah kok kendhe korek to, Pri? Saking mboten. Oh, paket. Oh, mboten no. Oh, Pak dia kan. Pun. Ayo nek wong wedok sok ngobong pom bensin ya. Sumbunipun Bapak nyen sewu. Astanipun kok ya. Allah. Kesenggol karo Pak Dokter kok ya tanganku jeneng. Pun mang suntik cengele mawon iki. Jere tangan kula kesenggol kok ya durung serapung kok ya. Aleman tenan. Nyen sewu kula kang leresaken pesampun sih. Mangga. Gitu dipuniringi cogang saran ya sesampunipun tiup lulun lilin tiup lilin matur nuwun nggih seno matur nuwun Mbak Mimin kalih Mbak Apri Mbak Apri nika nggih matur nuwun sanget kula mboten saged ngomong kata-kata tapi semoga semuanya bahagia untuk semuanya bukan untuk diri saya amin. Semuanya makasih, matur nuwun sangat. Bismillahirrahmanirrahim. Dipun sekedap kula badhe matur, Pak. Nggih, nggih pripun kula. Gandeng benjang Februari menika Bapak Purno. Nggih. Ampun ngantos kesupen dipun welingaken kagem ingkang ganti. Oh, nggih. Nggih, nggih. Taun ngajeng menika wayangan ya, Pak. Tetenggitan ngoten, Jek. Terus. Sampun, sampun ya. Oh, siap. Sampun. Yihu. Lan nggih sesuatu kebaikan menika dipun terusaken ngoten ta estafet aku. Lah dhewe katut ora. Ya katut no, ora katut ya piye wis paketan karo Pak Sino kok. Mangga dipun tiyo Pak. Ampun mboten kaliyo sing tak keploki wae. Nggih. Tepuk tangan kagem Pak Dr. Darwito. Semoga panjang umur, sehat. Yo. Niko ulang tahunipun untuk para penonton. Oh, nggih, monggo. Anu apa rutinipun pun bagi kali. Oh, lah nek semanten kata ya cilik-cilik-cilik wae ndulit wae ndulit. Ben rata. Oke. Ora usah ben monggo. Nggih, monggo. Nanti dipotong-potong to. No, potong-potong no. Nggih. Matur nuwun ke sana. Nggih, Pak. Matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Apri. Sembah nuwun Pak Darwito, mugi-mugi panjang yuswa. Amin, ayem tentrem. Ya barokah. Amin. Ngendikane sithik ulang tahun ini bukan hanya untuk saya tapi untuk semua penonton. Kebahagiaan ini tidak hanya untuk saya tapi untuk semuanya loh. Luar biasa. Mergo sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat makhluk yang lainnya. Mergolah. Dadi dari tembung sekelimah itu maknanya luar biasa. Jeru banget. Ojo kowe agak iso tuku ali-ali rong grame tanggamu sak desa tok pameri. Lah ya ben ngerti kok. Lho iki pamer beda karo berbagi iki beda. Nggih. Pak Sino sawetawis dangu mboten pinanggih panjenengan kapan raos sing manah kula. Aku ora. Ya syukur kowe. Mula mbok ya ora lanyu-lanyu. Pak Sino nek kon babakan pedalangan yo ramah itu. Mumpuni. Nek babakan kesehatan kalah karo dokter-dokter. Loh, iku sik aja salah. Aku mlebu ruangan kono mau sing dibahas. Ya, sing dibahas iki aku dianggap makhluk luar biasa. Kok saged? Pak dokter nganti bingung menganalisa awakku iki nganti bingung. Contenipun? Patang sasi mbladek tanpa leren, limang sasi mbladek tanpa leren. Nganti ditakoni sebetulnya itu rahasianya apa? Loh, dokter wis takon rahasiane kok. Nah, kanthi Pak dokter. Orang geleleng. Pak dokter yang tanya gek jamune iki sapa? Lah iya aku jamune sapa jamune iki apa kok sapa? Oh, apa? Sapa? Nek jamune apa? Dokter pirsa lho, dokter. Oh, nek watuk ku obate iki, jamune iki, oh nek pilek ki obate iki, nek lara weteng obate iki dokter pirsa. Nek jamune sapa kan sing ngerti kono dhewe. Pun sakniki men padha penake mang aku mawon. Ora iki serius tenan. Lagi Pak Darwito mau paring dawuh karo aku. Saya itu melek sewengi wile nyaur kudu pirang-pirang dino. Kok Masino kok kuat? Lah ini enggak saya enggak tahu Pak. Mungkin tubuh saya ini wis kewalik aku yo. Nek awan kula malah kudune turu nek bengi malah kelayapan kula. Iya, nyambut gawe yo Mak, nyambut gawe. Dadi yo metabolisme tubuh itu sudah terbalik. Terbiasa, waduh. Metabolisme iki apa Mak? Ya wis padha karo metamorfose. Gayamu. Aduh. Sembah nuwun ngremenaken dan
Pak Darwito ini pencetus pertama di rumah sakit berani mengadakan wayang wayangan untuk pergelaran luar biasa Bapak direktur yang budaya nggih muga-muga ya kabeh nular muga terus rumah sakit liyan iki wayangan mergo nuwun sewu swara gamelan iki terapi. Oh iya ya Mak iya nek sing jeneng wong lara lagi bar dioperasi priye krasa iki nek sepi ya ming ning gandeng ana wayang terus do ilang larane. Lah nggih lara iki diterapi karo musik. Aku kan zaman keguguran kan rasake lara bareng diterapi karo swara musik-musik. Ora keguguran to, kejugrukan nek. Nggih. Mboten, tapi apapun itu kita patut bangga ya Nduk, nek Pak Sino jelas kualitasnya luar biasa. Kita manusia yang dianggap sebelah mata ini ditampikan di saya wonten keluarga besar Sarjito menika anugerah yang tidak terhingga. Pengen menjadi kepanjangan ini Gusti Allah untuk memilih kita menjadi contoh yang lain. Nek sing menganggap kita itu sebelah mata, sesuk kudu diperiksake ning Sarjito E Center. Nah, dadi ning kono nek pusat pelayanan mata karo cangkok kornea mata kuwi keunggulane Sarjito neng kono kuwi. Oh, dadi nek sing menganggap di sebelah mata diperiksake ning Sarjito. Heeh. Tenan kok Mbak ning ya panjen ya sampean ku perjuang tenan. Ya. Kula tahu lho ditimbali enten Jakarta niku wis dipesen bintang tamune Mimin Apri. Ning penjerek wonten sebagian sing mboten matuk. Ngantos teng telepon niku debat kali kula. Kok sampean kok kuasane ngungkuli sing gawe urip to? Sing gawe urip niku mboten beda-bedake titahe kok sampean beda-bedake titahe niku tegese sampean niku mbahne sing gawe urip napa taune? Meneng ceplakep mboten. Dadi nuwun sewu ya sampeyan niku malah tak anggap seorang pejuang. Sampeyan kudu iso nuntun rekan-rekan sampeyan kembali kepada jalan yang benar, kembali apa jeneng iki berpikir berprofesi selain sampeyan tapi yang berprofesi yang baik. Entah itu di seni atau budaya atau apa yang lainnya niku kudu dituntun kaya ngoten niku. Ya panjen bener ya Mak. Iya. Perjuangane Pak Seno kaya ngono kuwi lho lek karo awake dhewe. Awak ya kudu istiqomah wis ratune kene kopri aja sampean gawean lawas wis dilereni wis ajeng Pak Sino memperjuangkan. Lho aku nek nganti ngerti nganti ngerti sampean dandan katok cekak ning pinggir dalan tak plinteng diase nang. Ae Apri kae wah bangsat elek aku ya. Bangsat elek saya golek gon. Aja ning dalan. Maksud iki gon Gon kamu sudah tidak layak di tempat itu, Gon sing bener ngono lho. Ayo kembali kepada jalan yang benar. Wong iki kudu wedi karo Gusti Allah, dadi ngibadah dan dengan keimanan yang kuat ki kemungkinan untuk melakukan hal-hal yang negatif ki iso diminimalisir lho. Entenge iman ku ya. Iman memang tidak semudah membalikkan telapak tangan. Ngomong paling gampang lakoni angel. Mergo sak perangan kanca-kanca ana sing faktor ekonomi, ana sing faktor neko-neko dan lain-lain itu kita tidak melulu langsung menyalahkan Jokowi kleru tapi iso digiring sidik boko sidik menjadi pribadi yang lebih baik. Tuhan tidak akan merubah nasib kamunya kalau kamunya tidak mau merubahnya sendiri. Betul. Wis ngunungi apa yang kita lakukan dianggap apa alhamdulillah wadani Allah ya ditompok kanggo cambuk untuk menjadi lebih baik. Wis ngunungi ayo no lagi lho ning sampean wau story WA ni marai aku ngguyu tenan yakin asli wis tenan kula ngguyu dhewe marai sampean niku lho gawe story WA kok ya gandeng duwe manuk rakitang cilik. Ayo do Jumatan pol aku iki cah edian aku. Lho, kan nek ayo kabeh Jumatan. Itu kan kita kesannya menggurui. Jadi saya belajar dari saya sendiri. Aku duwe manuk rakitang cilik ayo Jumatan. Lah itu bisa menyimpulkan pada yang lain gitu loh. Jadi ratok menghakimi, kowe salah, niku kleru kula, awak kula dhewe gandeng aku duwe rakitang cilik ayo Jumatan lho. Apa basa mi mbok diperhalus ngono. Itu menunjukkan bahwa dia itu laki-laki. Lho, jane basa mi ora ngono. Rakitang pleci cilik ya ora apa-apa. Menunjukkan bahwa dia itu laki-laki dan berkewajiban nindakake salat Jumat. Ate ngene kok rekor-rekor meteng barang ki itu rak sandiwara ning panggung. Ini nek sing Pak Sino seneng aku iku rak sandiwara tenan. Ya itu nek pengen meteng rene. Napa? Bayi tabung. Ning nek kowe tabung gas 3 kilo kae lho. Matur sembah nuwun dalam mimin onggo inggi menika rayi kula Princess Aprilia saged sowan silaturahim. Mbak
Apri. Ya, menika wau wonten lebet wonten ingkang sampun ngasto seratan caping gunung. Mbok menawi badhe ngersakaken monggo dipun aturaken. Ya, suarane Mbak Apri ya, suarane Mbak Apri. Ya. Monggo. Ya, alon-alon jenglenge aja seru-seru, Ca. Ya. Raga tuwa sing jenggleng. Ora raga tuwa, samping kuwi unit gawat darurat. Ya. Monggo. Kalonen rada seru sithik rampok kok dremak tremik. Iya. Santai wae ora apa-apa. Iya. Rada seru sithik Mas wong sing jenglenge penyanyi bibit unggul tahan wereng tahan walang sangit kok nyong kesapen iki. Panduran kok. Matur nuwun lho Pak Banu sampun nyuwunaken kula ugi Bu Yayu wah kembaranku ora. So aku nek wis umur kaya Bu Yayu ngono kuwi aku jek cantik kaya Bu Yayu ngono kuwi ya ratri. So ben aku kaya Bu Yayu ngono kuwi wis jenenge meskipun wis dungkap yuswa nek jek kelihatan cantik ngono kuwi ya. Lho, sampean ki ora ngono to. Kene-kene iki mau ana sing dokter ahli bedah. Sing wis siap kalau Mbak Mimin mau pengen operasi plastik wis sak iki kon golek ember sak oke-oke. Oh, tadi besok malah dadi ember lek ireng ngono kae malan. Lah, ini beda. Inilah kehebatan Mimin dibanding yang wanita yang lain. Iya bedanya. Kalau wanita yang lain nampak keriput sedikit, nampak hitam sedikit, nampak ada bercak sedikit, dipoles, dipuyuh, dipermak, didempul, main ketok nyenengke lawan jenis terpikat, nek imane ra kuat satemah iso ngliwang kehormatane. Beda dengan saya. Wajah cantik saya buat saya make up karakter seolah-olah menjadi tua atau jelek. Sehingga lawan jenis tidak suka dengan saya, sehingga kesucian saya tetap terjaga. Itu beda loh, itu visi misinya udah beda. Aku timbangan mereka cungkul dandani rai luwong dandani ati loh. Atimu apa? Maksudnya atiku piye carane jangan drengki, ojo iri, ojo serai, ojo gampang fitnah, jangan gibah community. Belum balang-balang dalam kebajikan. Nek kula mung ngateni kok uripe piro wen to, Pak? Ketungkul dandani rai ning atine ra didandani. Nganti lali dandani ati. Kula iki kula jaga banget kula. Arep apa to, Pri? Nek saiki aku kan gulu apa? Lapa? Populer wis populer. Wah, iya. Mantap. Bodho ngerti dhewe sertifikatku ora senggon. Mantap. Mobil 18, wong siji ndek mobil siji wis cukup kok dadak 18. Lah kuwi kabeh. Dadi aku nang kene gertak nggo srawung, Bapak saestri ngomong silaturahmi. Sing klaru ki Pak Banu dadak tekon piro bareng ngono mah lho. Mbak Mimin monggo sowan wonten Rumah sakit Sarjito mbok menawi mangke tangga sedulur sedulur penyan betahake kerepotan rak mesti njuk tulung Sarjito sakniki kula nyuwun tulung panjenengan monggo silaturahim atau sesuai dengan hadis Rasulullah dari Abu Hurairah. Piye unine? Sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir monggo gelem silaturahmi, sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir silaturahmi iki manjangke yuswa nyaketke rejeki. Kleru sak klimah penyan Pak Jane mang silaturahmi ora penak hitungane malah tekon pinten ya tak jawab 12 juta. 12 juta karo dilatih diesel wae ya. Wong Jawa langsung mbok jawab 12 juta. Wong Jawa niku ampun ali jawane. Sukimen kok dilawan. Es baca di luar ruas yuto terus ACC. Ayo nak. Yen memacang hamong karo janur kuning. Yuk. Rasa tanggung-tanggung lek nek jenggleng. Totalitas no apa? Nek cara UGD kok. Kok sakit. Cara UGD. Totalitas segala sesuatu kalau bekerja jangan setengah-setengah. Oh, no ya. Kembing. Wae. Beta. Guna. Yeah!
Gusti Allah ini harus merubah nasibnya uang ini yang sak det sak nyet. Ya, contohnya contohnya suaranya Mbak Apri yang ngapain kalau yang ngomongin biar yang dalam gawainya yang ingin ku teriak. Saya ini bareng wis gelem caping gunung wah biar ini yang pol 500 kilo saya ini wis tekan yutan puluhan juta. Iya iya mak iya memanfaatkan suara yang bagus. Lah yo iki pedingane Apri nang kene. Nek Mimin embo kae nggo napa aku ra. Umuk nek niku. Lah kowe iki kan wis sertifikatmu pira? 18. 18. Mobilmu pira? 13. Kuwi rak gur upama. Semampuanmu cai kapasitas sendiri. Pak Seno ahli di bidang seni, malikine seni pedalangan. Kowe iso sinden suaramu becik. Kaya ndo Elisa iki kejaba pinter sekolah yo dalange yo hebat, dia juga sinden yo hebat. Dia juga intelektualitasnya tinggi. Nek kaya aku rak menang ayu. Dene dhewe-dhewe porsine dhewe-dhewe dan ora to meri. Soale wis wong dhe porsine dhewe-dhewe. Kalau ayumu karo ayuku beda. Bedane ana sing wong seneng ayu cilik mungil kaya ngene, ana wong sing gila nyamang wong cilik. Aku nak randu bojo lemu trimo ora lho ya ana lho lho ngono ki lho beda itu subjektif nek soal cantik itu iya. Tapi kalayak lame memang mengatakan nek mungile mungili Apri ning ayune ayu Mimin kuwi wis kabeh masyarakat kalayak rame wis nyampaikan ngono kuwi hidup umuk pacitin sirwi je Jena. Hey, asik. Ya, wah, jogetane barang ya. Menarik. Iya. Menarik becak. Panas udan. Panas sudan aling-aling ceping gunung. Ya, kanca-kanca ya. Misowan ceping gunung. Ya, terus. Ayo, Lek. Aku. Tak ke suarane yo, yo, suara emasmu jane. Yo monggo. Iya senior. Senior kok kula meneng ora ora mergo ra iso, mergo kula ngemong gende ada generasi penerus sing luar biasa. Nek aku hijrah ning Jakarta ki kene wis mampu. Oh, ngopo ning Jakarta? Dadi sopir Grab niku. Yo apik. Nadian. Wedok lho, wedok lho. Wedok lho, wong wedok nyoro lanang go apa wedok ya suara wedok. Nah iya. Suara lanange go ning Sarjito lho. Kon ngapak kok nyuntik telake wae. Natian. Waduh. Aduh. Kenapa ditertawakan? Cengkok kok ya, cengkok kok ya. Bukan masalah itu saja. Lah piye? Suara apik sindan iki apik kabeh, tapi yang berkarakter. Lho, itu enggak karakter. Iya. Itu yang mudah dikenal itu mempunyai karakter dan ciri khas. Karakter sindan senior kok. Lah, senior kok apik-apik kabeh. Iki senior apa tua? Eh, bosok. Innallaha ma'asabiqun. Lekas, lekas. Makanya orang bosok itu identik dengan dirubung laler, dirubung kewan kewan. Padahal kono cara ada langsung orang anggap aku ki wong. Anggap batang. Anggap aku batang. Gak kowe terima ora. Tatu repi sing gak Gusti Allah. Rumah sakit Sarjito ki kabeh yang budidaya. Piyamrih warat sehat bae wingi ngene. Ning hak urip matine iki Gusti Allah. Kok kowe wis ngarani aku bosok? Kowe keloro-loro to, Lek. Kok malah guyu. Beliau yang selama ini selalu kagumi. Tembunge sak klimah kuwi natoni aku. Kudune sedih kok mang guyu ki piye to kowe iki? Nangis. Oh, nangis. Nyun sewu. Piye? Nangis. Dosa apapun waton tobatun nasuha di ngapura. Ning
nek jenengan urung ana ijab kabul, urung ana ijab kabul njuk ngapura karo Dedek Mimin, jatah mlebu swarga ora bisa. Ijek duwe dosa karo Mimin sing kowe njuk pangapura. Terus aku kudu ngapa? Njuk ngapura karo Mimin mergo ngunekke bosok ku mau. Salahku apa? Ngunekke Mimin bosok. Ah bosok ora. Ora. Nek ora bosok, aku lara ati. Lara ati. Aku ora bosok ning koplok. Pepi siala. Ya, Pak. Jangan tak menyakiti kok. Orang ya, Pak. Ulo aku ora menyakiti kok. Apa meneh body shaming? Body shaming iki piye? Anu guyon utawa moyoki secara fisik itu enggak boleh. Upamane aku ngunekke sampean ku sangemen duwer ngono ki. Ya. Meskipun duwer tenan, padha njenengan ora ngeci aku. Ning ngeci sing gawe urip mergo ki gaweane sing gawe urip. Oh, kok sik e? Anduwere mergo tiba kejongor. Dedek lambemu manis esme ngujiwat marake aku trenyuh. Ra gawe seneng wong akeh gampang. Kok dadak ngunek kaya ngono senyadan to nyoto. Iki mau men upama lho kok tak urus. Ngapunten upama to. Wis, iki ayo. Yaan, aku kejeglong tenan. Syukur salah jembang bahasan. Pak Sino. Apa? Jih, matur sembah nuwun penyan sampun ngangkat derajat kula kalan rayi kula. Sami-sami. Mugi-mugi menika mboten namung kandhek ing lati nanging lair tulusing batin panjenengan. Oh, iki tok prisake. Napa? Kok kulite burik-burik ngene. Niku panu kok. Wah, iki penyakit kulit ana nang kene. Napa? Lah ya iki kok ketok e kuning ning bolming bedak. Nek dilangi burik-burik kaya ngono. Wong wedok kok jenggote bar dikerok iki. Wong nek rasane ora kurangi panacan. Kulit putih didarani burik. Kene tai lalat mungil darani brewok. Nek kasare kaya ngene kok kudu brewok. Walah mung arep nyekel janggote dadakne koreko nganggo sane pang. Ini Pak Seno terus kesetrum lho, Lek. Apa? Dadi aurane dadi melu kowe. Ya iya. Dadi keto tuwa iki lho, rek mari ra. Kok keto. Sembahan men Pak Seno. Nggih, sami-sami. Kok ora disayang? Ya ora, aja ngono. Aja kaya ngono. Ora muhrime. Ora prayoga ndak. Iki tontonan lho. Mau dikondange Mimin iki wong wedok ora geleman lho. Kok nganti aku diambung Pak Seno nek njan meksa ya ora apa-apa. Ayo dintekke parane mau. Gambung kaya ngono padha karo diambung Maejan. Ya ampun. Maejane batu nisan lho, Pri, sing ditemplekke kale. Aduh aduh. Wedi aku. Alah tenan. Aduh. Mas bosoke aku lara-lara lho kok saiki Maejan. Ayo, sujuk ning nek pomo lara ati iki tambane ana ora ya, Pri? Lara ati. Ya mbah, nek kowe nambani lara ati ki piye? Nek lara ati ya positif thinking, atine ayem. Ning nang kene ya ana pengobatan ya ning kene ya ana. Apa jenenge? Mas ngomong karo Pak Dokter, nek lara ati kon ngombe albotil sak botol. Main melosoh telae. Ya Allah. Ayo bajutno pri. Ora sida kowe? Ora no. Oh iya. Nadian wadon jare nggo blangkra apa wong wedok suara lenang ya kowe wae pri sing suarane apik sarata lanang eno yo suaramu lanang wong sejatine kowe iki laki-laki mau wis disaturke nek Apri karo Mimin ki lanang. Oh. Ya duwe parkit bareng mawon. Katingan. Lho ngapa dadak ditutup-tutupi lho. Nah, mengaku wedok nyatine jatine lanang kaya ngaku lanang bae. Carane ibarate telo. Telo to kuwi arep digawe anu jenenge gethuk. Digawe di anu dadi tiwul, dadi klenyem. Istilahe ngenten mau rasa digawe angel. Sampeyan iku Kyai Kakung ning sandangan seperti ini untuk dalam kondisi pentas. Iya. Yo, suarane lanang, Mbak Apri. Inu maning anggunduk. Inu
inumane banyu bani. Loh, wong nang omahe bengkel kok gayane. Yeah. Iki bar baten kata. Nyapa? Bengkel bati 20 yuto. Oh ya syukur kok ya rapopo. Ning hebat pri manakala nanti kamu sudah paribasan 30 tahun yang akan datang muncul yang baru, kamu sudah tidak berkesenian, kamu di balik layar usahamu tetap lancar. Nggih. Yeah. Dadi di plin 1, plin yang kedua, plin yang ketiga, manakala yang satu roboh masih ada yang kedua. Kaya oh, Mbak Mimin kuwi lho ora isin nang omah ya nangkarke wedhus. Iya. Kenapa-napa? Jadi nek ora pintas ya numpak super cup ae mburine kronjot. Karo nggawa ponakane bola-bali. Lek. Takonan ta, nika niku kambing kok. Ayo nek nyeluk nak lek. Mbek ngotor kok lek. Yo. Dik cemen pir. Cuan. Cerke. Oh!
riyah pokoknya. Iya. Ngene iki nek ngantek taun ngarep ora ono rak ya piye jenis mulai. Gayenge koyo ngene. Iya iya. Nyenengke wong akeh sedekah dalam dunia seni ya ora apa-apa, sedekah dalam dunia kesehatan wis saben dinane. Karo dokter karo suster kuwi iki anu ya lek karo perawat-perawat kuwi iki ya ibadah. Ibadah. Lho ibadah. Sesuatu kebaikan diniatkan mergo Gusti Kang Akarya Jagat untuk kemaslahatan bersama adalah ibadah. Ibadah itu ramong neng masjid, ramong neng gereja, ramong neng pura, neng yo melakukan berbagi dengan sesama ku yo ibadah. Kebaikannya ampun mang tunda tahun ngarep tu pak diagendakan. Kula bunderan ini sisan tanggal pinten. Ora jenenge siapapun dalangnya, siapapun bintang tamunya semuanya baik. Bagus. Ini ra ngalahno nek bintang tamu niki yo Mimin Apri dadi men jenenge daftar. Eh ora apa-apa ya kuwi lambe dagelan nek tawa iki ngono kuwi. Lunyu, Pak. Lunyu. Mangga lajeng ke, Mbak. Yuk. Matur sembah nuwun tanpa pepinggan. Sampun dipun pinangkani Mbak Limbu. Niku nggih wonten podhang kuning, slendang sutra kuning kalian dari RBK Ratu Boko, Simoban, Ngijon Bengkel, Sigit Lotek, Siam Pawang. Waduh. Nyuwun tembang kangen. Ya, mangke diaturaken. Podhang kuning sik no, diaturake Mbak Elisa Orkaro Salaso. Ya. Elisa. Monggo Mbak Elisa. Elisa yo mbiyen yo. Napa? Yo kudu apa-apa saiki wis dadi artis. Iya. Maaf ya, yang cantik mau lewat. Yang asli maksud saya. Asli? Iya dong. Tapi kan lebih gesit kita ya, Le ya. Apa? Lebih gesit kita ya. Kan lebih perfeksionis aku. Oh, masa sih? Kok bisa? Ya lebih cerdas aku. Oh, cerdas kamu buktinya? Iya dong. Emangnya perabot kamu bisa dipeme? Perabotku kan bisa dipeme. Oh, berapa bisa? Selalu steril. Ngene Elisa di PP itu nanti kerah kiri. Iya. Ngomong aku ya ora tak peme. Yes, sampean mriki malih. Rumangsaku wong golek duit kok paitane meng kaos kaki. Ya ora apa-apa ta ya. Tapi perfect kayak semuanya dibikin bagus, kebaya bagus, cari bagus, nganggo lendang barang. Wah, jan geleleng tenan saya. Kok geleleng? Kok geleleng ki wong lanang. Kemayu ngono lho. Kemayu. Elisa ki bisa cerdas kenapa, Pri? Kenapa, Le? Mergo wis cilik diombeni ASI. ASI. Air susu ibu. Karena di dalam ASI itu mengandung gen kecerdasan anak itu terlahir dari ibu-ibu yang cerdas yang mau menyusui bayinya. Oh, berarti mula pinter. Lah yo kowe ra pinter mergane kowe minum susu sapi. Koram ngombe susu nempo. ASI kuwi unggul, keunggulane apa wae ta, Le? Keunggulane ASI kuwi siji. Apa? Higienis. Oh, higienis. Ora ana tanggal kedaluwarsa. Enggak pernah basi yo. Terus demokratis. Kok demokratis? Dinggo anake iso, dinggo bapakne, mbok ngono kok. Dinggo anak kembarane yo iso. Lho, apa di anak loro? Anak siji nangis, sijine iso. Oh, anak. Ekonomis. Ekonomis tegese rasa dadak tuku ning apotek utawa ning warung. Oh, nggih, langsung ya. Praktis. Kok praktis? Rasa dadak ngumbah botol langsung plutro. Terus susu formula semahal apapun tidak ada yang mengalahkan air susu ibu karena di situ mengandung tingkat kekebalan tubuh yang tidak dimiliki susu formula. Terus sistem kekebalan tubuh apa meneh saiki sing lagi booming kuwi ana virus corona. Ki mergane apa, Mbak? Ya kekebalan tubuhnya ora. Kekebalan tubuhnya menurun dadi gampang kemasukan virus. Terus siji meneh ibu yang mau menyusui bayinya kemungkinan kecil terkena kanker payudara. Saiki lagi usum corona. Corona. Komunitas rondo anyaran. Aduh. Rondo mempesona. Sing rondo kok grup kletam-kletam. Tapi neng Sarjito ora ono ya Mbak Mimin ke
ya tau ya? Rauno Sarjito itu aman dari virus corona. Jelas ya jelas aman wong cari zaman dulu ya Profesor Sarjito selalu mencetuskan biar gawe zaman influenza gawe tim gomen apa menanggulangi influenza. Terus gawe obat-obatan sing dienggo ngobati ginjal. Ngono kuwi nggo vaksinasi macam-macam kuwi sing mencetuskan ya Dokter Sarjito nganti saiki. Nek saiki yo jelas ra mungkin ngopo mungkin. Mbok Nelek Sukimin kuwi gawe obat ya. Iso. Pamerno. Tenan ya. Obat apa? Obat gendar. Bukai karang. Ini kan obat. Iya. Aku saya meneruskan perjuangan mbokku. Mbokku kan serono. Mbokku obat gendal, aku anaknya aja nganti tarunong kuli bopo. Kudune gawe. Aku obat Yohan. Obat apa? Obat tabit. Obat tabit. Yo gawe obat kok. Terus sing pengin kagungan putra sing suwe runtuh kagungan putra ning kene ya ana jenenge Permata Hati, klinik Permata Hati untuk program bayi tabung. Oh, lakwer gawe ra. Cari ro paseno. Sidora. Kok tak wantil cengelmu lho kok. Kowe iki senengane gawe rumor sing ora apik. Cie, Pak Seno malu cie, malu-malu tapi mau ya sa. Iya. Oh, Pak Seno itu rasa nganggo bayi tabung beliau fertil, beliau itu subur. Oh, dadi rasane ora perlu aku ya subuh. Karo Kimen. Mimin ki saking subure ketetesan banyu udane meteng. Kayak metenge neng cengel sisan. Terus meneh para kanca yoga-yogai nek capek-capek kesel rasane koneko. Ngapa? Ning kene ya ana pijet aku pungtur. Bodi masas. Dadi aja golek pijet plus-plus ning jaba kono ora mari lorone malah tambah kejune. Lho, kudu ning kene. Ning Sarjito. Sarjito sudah tersedia. Semua dan semuanya berkat Pak panjenengane Bapak Darwito. Kuwi ning jero kono kuwi malah ana kedai jamu tradisional. Dadi arep kene iki penuh dengan obat-obatan ting tidak menenggalkan kedai jamu tradisional kuwi lho ning jero kono kuwi ana. Herbal. Iya, jamu herbal. Kaya lagu kae ya, Lik. Pancen nyoto kasiate jamu Jawa. Godhong kates bisa gawe etes. Sate puyang awak meriang bisa ilang. Temu ireng tombo lara weteng. Sirah puyang ati susah dadi seneng. Adas kula waras bisa gawe berkas jamu Jawa pranyoto dadi usada. Kene pinter lek sing kimia ya, sing herbal, sing Jawa herbal ya. Obat ora mung kimia ning herbal kuwi. Jane Mbak Mimin ki panjen pas nek dadekne duwe titel dokter ki pas. Iya. Dokter. Oh lah, sapa ngerti kok anggere muni ana pasien sing wis doktere Mimin. Gimana, Bu? Langsung sek. Iya. Sapi. Roh rupane dokter ra karo karo. Dadi nek kene iki ya ana dadi pendekatan cara rohani lho, Nduk. Dadi men ayo kan psikologis. Psikologisnya. Wong loro kan biasanya kok terus ketakutan-ketakutan mendekatkan diri pada Gusti Kak Karya Jagat. Doa ayo berdoa, ayo berserah diri, ayo belajar ilmu ikhlas. Tidak ada yang kebetulan di dunia ini. Dengan diparingi loro nek lorone sithik iso nggo groke dosa, yen lorone banget engko iso menungso kuwi dadi eling Gusti lan iso menjadi terangkat derajat mergo dosa-dosane. Luar biasa. Ning mending koyo jaman biyen, Mbak, nek loro kuwi ditileki. Nek jaman saiki kan karena banyak yang yowi nek wong wis duwe-duwet ya ora tau ditileki. Nek wong mbiyen niliki sak trek ya. Sak trek kabeh sak desa. Sak trek. Iya, sak trek kabeh sak desa kabeh niliki. Ya ning kono dadi bunga. Nek bunga mari. Ngono panjen yo terapine dhewe-dhewe kok. Iya. Ayo. Saiki kodang kuning. Yo spesial sing kodang kuning iki biasane kowe sing kepareng nyekar. Yo ngono yo. Heeh. Spesial Mbak Elisa. Nadian wujud emong peksi merah hati
si podang kuning. Neno, neno. Ipa bunga henga tiku. Nyanding. Nyanding bisa dati tombo. Ya, ya. Esu awan nengo Yeah.
Matur nuwun Mbak Elisa or karo Salaso. Nggih. Matur sembah nuwun Mbak Elisa or karo Salaso. Yo. Iki isi ono rong lagu nok sing disuwun. Yo. Menapa kemawon? Tembang kangen kalian bajing loncat menika panunan saking Pak Tristianto saking Klaten. Yo. Engko bajing loncat sing nyekar keparengi Mbak Ayu. Tembang kangen sing nyekar Mbak Tatin. Yo, Mbak Tatin mudun. Yo. Ayo Tin. Mm-mm. Ketemu mungsuhmu kowe. Sopo Mimin? Iya. Jane kula iki jiwa kula lho. Musuh siji wis kokean, sedulur sewu paribasan kurang. Niku prinsip hidup kula. Ning kok ana wae wong sing iri karo kecantikanku, iri karo kepinteranku, iri karo body language kuwi jane apa ngono lho. Oh. Sopo kuwi? Ayune wis cetok ayu kowe, pintere pinter kowe kok iri karo aku ya apa to sing tak mereni, Mbak? Nyenengke apa iri karo Lek Sukimin to, Mbak? Mboten nih. Lho ora kok. Lah kok nek ketemu ngajak padu ae, Pak. Sing iri jenengan to? Aku ora. Ora iri. Ning apa? Kok aku ra asli ngono lho, mungkin. Iya. Tak pengen asli apa? Ora wis dadi apa adanya ngene bae. Nggih. Wis ditampa panane wong. Kaya ngono malah ngrejekeni akeh banget. Wis seneng ngene iki, penonton seneng, dalange seneng ngene iki. Sapa? Dalange. Dalange seneng apa? Seneng berkolaborasi ning. Nek umpamane seneng ya katarak tenan. Iya. Soale wong kaya ngene kok di gelemi. Lah kowe kok percaya roh lambene Mimin iki ngopo? Iya. Mbak ono wae gelem tenan lho. Ora sudi kok ya. Upama gelem ya ora dipamerke ning ngarepmu mesti. Nggo ngopo ngingu pralon semono gedhe. Pralon? Pralon plumpung. Iya. Ayo Mbak Tatin ya bareng ngaturke tembang kangen. Ya, tembang kangen ya, Mak. Heeh, mangga. Ngagem bawa mboten, Pak. Nganggo. Ngono. Ya. Bawane ingkang pundi? Sakarmu. Apa? Ada request, Pak. Amin. Apa request apa? Sing nganggo amin ning tangane do munggah kabeh. Oh iya, iya. Ya. Ayo men kabul dongane iki men kabul. Ya. Spesialise. Mangga. Tak tunggu. Tak. Piye to? Lah kuwi mau du. Janjimu. Ya. Tak tunggu. Sliramu. Sliramu. Pamit. Rawo. Jomba bingung. Jomba bingung. Gawe tangis. Tangis kang ambrangkang. Kok ambrangkang bareng? Tangis kang kebak penandang. Oh, lali. Tangis kang kebak tetungo. Apa sih? Pilihnya apa lho? Lho, cengkoke ra yo ngono kuwi to. Lah yo sajake ngece nek ora ngece aku kok. Ndak pilih tunggu. Oh, dalang kualat lho. Kok dalang kok kualat sih? Kualat to. To ngendi dalang kok kualat terus sinden yo. Nek koyo jambu monyet lho.
Ya aku jambune kowe monyete. Kula saiki wedi banget. Iki apane iki? Iki apane? Aku saiki wedi banget karo kowe, Mbak. Lah apa? Dikira aku serik banget karo kowe, aku mbendino mbuli kowe, Mbak Mimin itu karo sama Mbak Tatin marah-marah terus aku meneng ae tak trimo ngalah ngene iki kowe cek dianu apa ora. Meneng wae apa mangan? Ngarep mangan kok. Gilinge kok ndak. Ya. Tak pilih do nya akhirat siap siap mano tabah-abahku lho. Ya Rabbi. Tangan ke atas. Amin. Pun monggo berkate diasto piyambak-piyambak. Kaya wong genduren. Amin ini aku larasan banget. Amin kok kalau senam SKJ nggak aku ingin. Ya tembang angan mangga. Hey. Yeah. Yeah.
yang era jamak-jamak ora. Iya. Bintang tamu loro len joget nganti keringete kotos-kotos koyo. Iya, sing nyanyi nggih, sae-sae. Iya. Ya totalitas sinden. Wah, luar biasa pokoke. Tim penyenggak ki eneng dhewe. Mboten nyambak sinten. Ha iya, pokoke mangkat nyambut gawe iki mangane kencur. Ha iya. Sinten iku? Anting iki nggo sak plastik kaya ceplak-cepluk. Nggo ngopo ting ben suarane rantek, Pak? Lo. Ya. Iya. Ya ana per TV wong antenge kaya ngono dadi kesetrum dadi melu-melu anting saiki. Kesetrum semangate ra popo. Ayo sing siji jejere. Oa. Oa. TV ming ayo. Yo ayo. Yo gek wis yo. Iya. Ming ngono wae. Kok mung kaya ngene. Halah ngono. Mbak Alam mbok uwe. Ngono ra mau-mau. Ra mau-mau. Jebule yo enak. Ngapa? Panganane iki lho, ndak salah dirubung laras. Ayo genti, Mbak. Ayo Purwalestari. Yo. Pamundutan saka Pak Tristianto. Yo. Monggo Mbak Ayu. Bajing loncat. Yo. Wah, ya saiki do nganggo lendang. Iya. Biasane ora nganggo lendang iki sing sisine pangke, sing kene ditampani tangan kene ditumpangke iki lho ngene. Nah, dadi rajin. Kita tata rapi ngene. Nah. Iki ben tambah piye? Ben tambah apik. Engko nek wis rampung nyinden, dijirutke nggon gulu talekke cagak. Tambah kewes lho, Kak. Nggih. Lah niku mangke fungsine nek nembange kleru ngeten niku. Ha iya, nek kudu kleru talekke cagak wae. Iya. Lha ibu negara ngono dhewe iki, ibu garwane Pak Presiden iki kabeh mayoritas ngagem kebaya meskipun wis dimodifikasi kan nganggo kebaya iki pancen ketok anggun. Anak gunung. Ora anggun ketok. Pe yo aurane Apri itu janjannya cantik, tapi manakala dia tidak pakai kebaya yo blawus. Karena itu nggo perbawa dhewe ngono lho, Mbak. Jadi ana perbawane. Ayo wis jelas. Pak Seno iki ngagem kejawen Surjan. Surjan ketok buaga. Nek ra ngagem yo bagus ning beda. Lho, beda aurane iki beda. Ayo mbok rasa. Wong tau nyalini aku yo beda kok. Lah. Kok tau? Pak Seno iki sumuk ngono lho, tas pas mancing ngono iki lho tak gaweke kaos gantun-gantun menika. Jadi wong lanang do lanang mancing ra apa-apa to. Lanang niku lanang apa wedok? Lanang. Anu pedi yo. Lenang. Ya. Bajing loncat Bayu dibawani. Ya, monggo. Gunung. Ya. Gunung. Galunggung. Sumadang. Kabung. Telaga Telaga Sukawayana Rembecik di tengah gua. Sungkurulan sungkan tak di ayo ngono tarim
Tarim ki nendi ya dicelak-celuk ora. Terima kasih sepada pada. Wong ora dom sakam ya. Terima raga wayana. Ngancik di negara di Sunda. Ya, Mangga. Ning nang.
Bajing loncat, matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Iya. Ki ana bebungah saka Pak Tristianto 500 esuk-esuk wae ya yuk ndadak ngitung nang kene isin aku. Iya. Ketoke aku mung kari nggodi 300.000. Mulane ora tok mbok enek. Ayo, nggih matur nuwun Mbak Mimin, si. Mbak Apri. Iya. Badhe wonten pangandikan seket nganu panjenengan kagem para rawuh para lenggah. Iya. Matur nuwun kepada keluarga besar Rumah Sakit Dr. Sarjito yang selalu mengabdi terkhusus di bidang kesehatan. Mugi-mugi piye nduk taun ngajeng iso nimbali dhewe lan ibadah panjenengan saestu cinatet dening Gusti Ingkang Karya Jagat dengan kebaikan amaliah yang luar biasa di bidang kesehatan. Matur sembah nuwun. Dhamat gawe kapura menawi lepat nyuwun pangapura. Ya.